Pun kalau terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti, sampai asar, asarenah, sampai no asar. Ini rumah tenan ya. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, mau 20 menit. Mereka sing rapat podo pinter ya, cepet putus. Jadi. Saya rapat gue debat tok, podo ora paham ya, ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Itu kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Diujar-ujari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Mati. Ora usah dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rape sensitif. Nah, ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka baik sampai ayat ini eling-eling ya. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah بصيغة الجزم dengan sighat kepastian kayak ورحمتي وسعت كل شيء itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi, potensi azab, potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan, ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu بصيغة الجزم dengan sighat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. كتب ربكم على نفسه الرحمة. Bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat. Dirinya pelaku pemberi rahmat dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan azab itu hanya redaksi saya mampu memberi azab. Tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan? Tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya قل أرأيتم diulang-ulang. Misalnya diulang aja, urut saja misalnya apa? وأسروا قولكم إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو الذي أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Sebagian ayat قل أرأيتم أرأيتكم dan sebagainya. Kadang kan قل أرأيتكم إن أتاكم عذابه قل أرأيتم إن أتتكم. Itu kan kira-kira maknanya gini. Coba sekali-kali kamu berpikir, setiap saat kamu itu kena azab. Lalu maknanya azab itu apa? Azab bagi seorang mubalig misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubalig datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau ngundang misalnya. Salah undangan. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lah lah ini keramat itu wong keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kulo pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat iku mesti صيغة الجزم, napa sighat pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis صيغة الجزم. Tapi kalau tentang azab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino أأمنتم من في السماء. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini تمور. تمور itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injak ini bisa likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat, tapi فيغرقكم بما كفرتم. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, "Pak Baha, masalah gempa itu gimana?" Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh, tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa azab tuh فيغرقكم بما كفرتم. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata بما كفرتم, itu urusannya Pangeran. Kita nuduh Aceh kafir, kafir dewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan, ya kita diam saja karena Allah itu على كل شيء قدير بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diazab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengazab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa, diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono Ki Safi melarat, "Oh, Qur'ane ra barokah." Yo, ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Wong jelas ono ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semakin dapat banyak, tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih leha, "Wah, bukti ilmuku barokah, laris-laris mbahmu." Tidak mesti semua di dunia itu, tidak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa saja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono bodoh ya melarat wis iki. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya akeh-akeh azab. Umume ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wong ora tau entuk مخرجا niku wis perlu dicurigai, no? Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu يغرقكم. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh بما كفرتم. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami di Aceh karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena? Ya sudah, roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujuk-ujuk misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah. Enggak tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah, kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah, tsunaminya saja. Ora usah nerusno. بما كفرتم itu wilayahnya Allah. Kenapa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada azab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah, ada azab, tapi kalau mansus ya mansus, mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena azab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti azab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sohih. Sama-sama azab, misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Ayo tak lawan, nak sing darane wong Aceh iku mesti azab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho, coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian sekian, termasuk sing mati غريقا, sing mati tenggelam, coba. Artinya ada bentuk غريق yang justru syahid. Kecangkeman, ora tau ngaji kecangkeman. Oh, tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya itu. Sudah, kita baca ayatnya berhenti فيغرقكم saja. Soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci, do cangkeman. Oh, tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga, aku usul Pangeran. Ampun, Gusti. Oh. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lo coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, "Wah, iku krono azab." Ternyata Nabi ngendikan مبطون, wong loro weteng syahid. غريق. Syahid, mahdum syahid. Orang yang mati keruban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati omahe rubuh. Milih sing husnudzon ae berarti Syahid. Syahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono lawan. Siap melawan. Siap ya? Ya boleh ISIS ya. Kita asli nih, maksudnya hobi ini tuh hobi ini tuh kan. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi ya nih, jadi nak Pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok Pangeran, Pangeran ben ngono Pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak Pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane Pangeran, kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macem-macem. Lho, Nabi kok ditegur Pangeran, ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil Kiamah. Ya. Itu kan ibarat masyur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ra perlu santri ngerasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Putra. Kayak aku misalnya negur Tuha, kira ora terus melok negur Tuha, aku kualat. Lho, Tuha wis mubalig, kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya, jelas ya? Nah, aku oleh sak uni-uniku oleh. Cara dekne protes ning Pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nak gak sampai ilmu. Oh. Apa meneh diperjualbelikan lho. Mas, tuntas kok ngadepi aku sama tuntas. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh muni, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal, aku tetep darani syahid. Kategori ini mahdum. Ojo kok aku mati ning WC. Mungkin dia nutupi kewaliane, tapi eba-ebane mati ning apa? Eba-ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan yang hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai Rahmat. Rahmat. Nah, kecuali ada sharihul ayat yang mengatakan itu adab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena adab, ya sudah kita ikut mengatakan Adab. Adab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Nggih. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan binasilah, misalnya hijarah kada wa kada, terus Allah ngendikan karena adab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu, misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah, itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab, tapi oleh Allah dihitung Kafarah. Kafaroh, dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi, dan itu nanti jadi kafarahnya. Dan misalnya Gus Afif ya bersimaan mulai kesandung berkati ceblok. Ya, tapi salam tapi ora ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, tengah drama juga kisah nyata. Saya latihan nyai bapak, kepleset. Itu berkat kocar kacir. Saya pertahankan satu. Apa? Bareng bar guling, wah ini masih. Mereka latihan omah omah ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat itu gak masalah. Nah, seperti ini kowe ora usah nakwili sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan ora ana wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi. كفر. Jadi saya pastikan فيغرقكم بما كفرتم itu untuk konteks orang mukmin, kamu baca separuh saja sudah, Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan بما كفرتم, kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bolak-balik dulu. Kulo bolak-balik ketemu aneh-aneh. Kulo kemarin ndak bisa acara ketemu wong aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku ra wani, Mas. Wah. Betul lah kulo. Loh, kalau Allah kan Maha Tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan بما كفرتم mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi zahirnya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, wong itu بما كفرتم ayat itu, kowe بما آمنتم. Boyo mikir, oh, mana yo, suudon ora usah dilembagakno, suudon. Lah, wong suudon kok dalil. Ijak ana panggungnya dia. Wong suudon siri wae elek, meneh suudon kok dikei panggung. Aja aja itu. Aja-aja bisa. Lha suudon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Wes tak mlebu swarga lah tak protes nek iku aku tetep. Bahaya itu, bahaya sekali. Ora terima, bahaya, bahaya sekali. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi. Potensi, nggak mesti terjadi karena kita tahu ورحمتي وسعت. وسعت كل شيء. إن رحمتي سبقت غضبي وفي رواية غلبت. Jadi kalau ada fenomena takwili dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Mukmin. Misalnya ono toha bojone minggat, takwili rahmat. Namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih enom, wis ngono takwili dulu. Engko sing minggat tak mulai neh. Mergo ternyata ra piye-piye, wah bahaya nek ra mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. فيغرقكم بما كفرتم. Sing berhak ngendikan بما كفرتم iki sapa nek ora Pangeran? Wong yang terjadi di Indonesia itu do mukmin, mana mungkin kita teruskan بما كفرتم. Rungokno ya, tobat wong-wong. Awas ya, dunya saya tak lama. Aku main abang iku anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu Pangeran pertama, nglapurno wong sing masalah mbek aku. أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. Aku wong pertama sungkeman yang Pangeran. Iku apa konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya yang ngono. Nah, ulama dilawan bal ngenyek wong. Oh, yakin wis ora yakin. Oke, أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. يجثو iku apa sungkeman. Sangka kata جثا يجثو جثوا. Aku wong pertama pas ketemu Pangeran sungkeman mengkonfirmasi, tuh, tolong Gusti putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong-wong dilawan. Ngawur ya. Quran wae Pangeran. Pangeran ngendikan apa saja sah karena Allah itu عليم بذات الصدور بكل شيء عليم. Kita ini siapa? Kita kan nggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Nggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah, kalau kena azab saja kafaro, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu مهدوم ya syahid, غريق ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh ya. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek amen delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Wah. Gak syahid blas itu. Sama. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono tok. Ora nih sing koyo Munib kan, ape delok ra wani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya ra wani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh, tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Khusus kowe 7. Itu cek 8. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa gawe aliran anyar. Loh, aku itu ahli fikih rasa mbok debat kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir, sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milah papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati syahid, aku piro jadi 7, Mas. Itu. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih 7. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana, kayak ra usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada ya potensi itu ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya, titik. Mergo jelas wa rahmati wasi'at. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat azabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi, itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsi jelas. Dan saya termasuk kiai yang waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong ngaji ra bener kan. Wah, semane tenan wis. Oh, yakin tenan. Aku pertama ketemu Pangeran tak catet tenan. Kalau kan di swarga ngenteni riyen Gusti. Nah, bareng niku mengke riyen. Wah, apa ana awwalu man yajtsu baina yaday rahman lil khusumah. Saya pertama orang sing sungkan yang Pangeran itu perkara khusumah. Khusumah itu nyelesekno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin, terus cara lafat kan rasa sambung fayughriqakum bima kafartum, kok wacana wong mukmin, wong mukmin ku aman tuh mau waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah kowe. Lho, nak fayughriqakum mandek bener, nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayah Pangeran. Kok saiki misalnya ki melarat terus sebab apa ayo? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean lagi. Terus orang lain ngomentari, "Oh, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Ya sak uni-uni ini nak wong dia, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu, berhubung Qur'ane lalanya pancet saya jen melarat kan ngono iso wae ngono ya, semua ora roh, takono Pangeran. Kaya ana wong ditedir bodoh ora usah. Pancen bapak-bapak is bodoh ora iso, iso wae Pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Eh, goblok lah, goblok lah. Kan kita ora roh. Iku pen Pangeran sing ngendikan itu Pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah, ora roh iku dalam hal dunia iku kesunatane muni ra roh. Lha jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila hin. Dalam hukum sosial itu normale wong muni wa in adri, saya tidak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke saking sopane jenengan ngertos Nabi Muhammad, Nabi duka kadose. Oh, cangkemmu bab ilmu jek muni tawadhu. Oh, kafir kowe. Nak ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nak Kanjeng Nabi ku nah. Nabi. Oh, malah ngapunten nggih, kula tiyang bodoh. Mboten ngertos, oh ya kafir ya sembrono. Takoki Pangeran puasa mboten, ngapunten nggih kula. Oh, sopan kok mari neraka ya itu. Kudu pede, wah, anak bab iku aku ngerti banget. Nah, Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi. Ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa? Lah iku ora roh iku. Iku nak ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarno apa ae, jelas ngongkon apik ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah, iku ora roh aku jumlahe apik apa ae iku ora roh. Mulane ana wa in adri, ana sing adri. Misalnya masalah kuasane Pangeran ya jelas falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir, kudu mantep a'lamu, saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in Qadir. Qadir. Tapi nak takoki, kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tetapi jenengan mubalig lah ya ora roh, nak bab iku ora roh. Nak bar pidato untuk apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Maksudnya toh lah ora gojek liya liya. Wah, mbok takoki husnul khotimah ya mesti ora roh. Nak bar pidato untuk apa lha iku roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Munib ini roh, Mas, hukumnya jenggoten itu roh. Wong wani nglakoni berarti roh. Jadi sunat, wong wani nglakoni mesti sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah, wani tak semak cek tak kei ibu. Engko khatamane urunan, Mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oh, oke, apa. Kemudian, Mas. Kebo. Berangkatnya. Mulai ini kan ijek umur piro, ijek cukup, ijek cukup. Piro? Oh, ngatasi. Misalnya 10 tahun kas, digawe paling goblok ijek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas sudah setahun. 9 bulan. 9 wulan. Oh, wis siap, Mas, 9 wulan. Begal mulai. Oh, kak kebune lho. Siap. Siap. Siap, siap. Aku lah ya urun yakin. Duit rajane nanti mau tuku kebo. Wong keramat nek mau tuku kebo. Toha ngenteni pidato wong piro suwi ya. Balik suwi. Nek wong keramat cepet. Ya, jadi kula paham, eling-eling. Pokoknya tak warai carane tradisine Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata قل أرأيتم إن أتاكم كذا وكذا, misalnya إن أرأيتم أتاكم كذا. Terus seperti itu أأمنتم itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngerasa aman? Tapi nak ngendikan rahmat iku البتة, apa? Mesti misalnya Allah itu siapa? وهو يطعم يطعم ولا يطعم, dat yang memberi makan kamu. Nyatanya kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo Ngombe. Karena Allah mensifatinya بصيغة الجزم bahwa saya ini يطعم وهو يطعم ولا يطعم. Jelas. Allah mensifati dirinya رزقكم yang memberi rizki kamu, ya pasti kita dapat rizki. Masih sing ra mubalig udah duwe duit. Ora trimo, lho mubalig kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho, Mas. Lah sing nyangoni ra gak mubalig, kok duwe akeh. Sugih ndi mubalig wis sing nyangoni? Wis sing nyangoni ya cukup. Wah, duwe akeh wong mubalig, malah sugih sing nyangoni lho. Karena Allah nyifatinya بصيغة الجزم رزقكم. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong, nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Nggih. Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah, itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dong yo. Nggih. Wawas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisinya Pangeran, sunatullah hubungannya mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunah tak maknani wajibno. Mari ahli sunah nak darani Allah ora wajib nglakoni apa ya ono-ono wae. Maksudnya kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan كتب ربكم على نفسه الرحمة. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjan mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan Rahmah. Rahmat. Makanya lho kula ahli sunnah tulen, Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena nggo maknani ayat iku mau. Mergo rak dhewe aku lho Allah wajib, sing wajibno sapa? Karena ono wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya, makanya maknani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya كتب ربكم على نفسه. على نفسه. Nah, kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah, yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya Potensi. Potensi. Ya mau loh, koyok hafid bar semaan berkate kecek. Iku إما Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor. Allah kepengen nyelametno ben hafid ora mangan korupsi tadi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita tidak pernah Tahu. Nggak pernah tahu. Kalau nggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku ora kutah, ora ora dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir kutah karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluke Pangeran. Mergo roh hafite medhit iki nak ra kutah. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijahnya mati. Kena likuifaksi, Mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis ويذيق بعضكم. Makanya hati-hati, ya udah hati-hati karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius, pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, "Kamu kenapa sering guyon?" Bukan banyak guyon itu تميت القلب. Guyon yang تميت القلب tidak yang seperti ini, kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu أحل دم حرام, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, "Oh, ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono." Ujung-ujungnya مهدر دمه. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya, karena nanti gampang تحليل الدم. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede, apa meneh sak Quran, ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, angger tak tes kok lali ayatnya, oh, nglakoni dosa gede ya ta ora ning hadis-hadis. Dosa paling gede, oh. Wong dikei ayat Quran kemudian, tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله, iki kategori masya Allah. Pancen Pangeran direncemu ولا يطعم, zat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo Ngombe. Karena Allah mensifatinya بصيغة الجزم bahwa saya ini يطعم وهو يطعم ولا يطعم. Jelas. Allah mensifati dirinya رزقكم, yang memberi rizki kamu, ya pasti kita dapat rizki. Masih sing ra mubalig udah duwe duit. Ora trimo, lho mubalig kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho, Mas. Lah sing nyangoni ra gak mubalig, kok duwe akeh. Sugih ndi mubalig wis sing nyangoni? Sing nyangoni ya cukup. Wah, duwe akeh wong mubalig, malah sugih sing nyangoni. Karena Allah nyifatinya بصيغة الجزم رزقكم. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong, nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Nggih. Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah, itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dong yo. Nggih. Wah, awas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisinya Pangeran, sunatullah hubungannya mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunah tak maknani majibno. Mari ahli sunah nak darani Allah ora wajib nglakoni apa ya ono-ono wae. Maksudnya kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan كتب ربكم على نفسه الرحمة. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjan mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan Rahmah. Rahmah. Makanya lho kula ahli sunnah tulen, Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena nggo maknani ayat iku mau. Mergo rak dhewe aku lho Allah wajib, sing wajibno sapa? Karena ono wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya maknani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya كتب ربكم على نفسه. على نفسه. Nah, kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah, yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya Potensi. Potensi mau loh, koyok hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor, terus Allah kepengen nyelametno ben hafid ora mangan korupsi tadi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita tidak pernah Tahu. Nggak pernah tahu. Kalau nggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku ora kutah, ora kara dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir kutah karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluke Pangeran. Mergo roh hafite medhit iki nak ra kutah. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijahnya mati. Kena likuifaksi, Mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis ويذيق بعضكم. Makanya hati-hati, urip hati-hati karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius, pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, "Kamu kenapa sering guyon?" Bukan banyak guyon itu تميت القلب. Guyon yang تميط القبح tidak yang seperti ini, kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu أحل دم حرام, akan dihalalkan دم yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, oh, ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono. Ujung-ujungnya مهدر دم. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya, karena nanti gampang تحليل الدم. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede, apa meneh sak Quran, ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, angger tak tes kok lali ayat, oh, nglakoni dosa gede, ya ta ora ning hadis-hadis. Dosa paling gede, oh. Wong dikei ayat Quran kemudian, tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله, iki kategori masya Allah. Pancen Pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah, ya wis, sing lali ben do pede wae sesuai. Jadi makom makom istisna sing إلا. Ya sudah, itu aja. Ora usah mbok ekstrim, wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane, padha wae. Tapi kalau ke hadis itu kamu imani, juga iman pada hadis yang lain bahwa sholat mengkafaroi dosa, sodako mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu ngafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae sholat ya sholat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus. Lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Quran. Wah, yakin tak kei waktu tenan wis ah. Aku bae sibuk lah, tak kei waktu. Spesial, spesial. Suala usir. Eleng-eleng, pokoknya ngandel kula wae. Aja geman kowe nyifati wong mukmin sing hubungane mbek Pangeran iku kok sifati hubungane napa? Ada. Mergo Allah ngendikan adab ku mau potensi, napa? Potensi. Mulane ning ayat ya قل أرأيتم قل أرأيتكم أأمنتم. Ning kene ya redaksine قل هو القادر. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak Ashabul Fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal, kecuali Allah memvonis, misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena adab, ya kita سمعنا وأطعنا karena Allah memvonis kalau itu karena adab. Tapi kalau orang mukmin yang kena, misalnya mudik keceblokan meteor ke langit, terus kena sengklek, maksudnya kon dadi dukun nih. Iku dadi akeh. Lah dhisik wong Jombang sugih perkara ngono. Oh, sapa iku? Ponari. Ponari. Mergo Pangeran wapi, ada ngono wae nyatane dadi duwe. Ora usah mbok hukumi khurafat dan bid'ah, jelas rezeki. Nah, hukumnya khurafat bener, Mas. Tapi kan tetep dadi. Baik, kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be كتب ربكم على نفسه الرحمة. Sebagian ayat والسلام على من اتبع الهدى. Dadi anggere ana wong mukmin, hubungane ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk kowe ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Sunah. Golek ilmu wis tuwek ini mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib. Wajib ku ana nggone. Nak wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelek. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nak nuruti keliru, keliru cara Robi Adawiyah malah parah meneh. Kowe wis istighfar wae واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Kowe istighfar wae jek butuh istighfar, nak nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali, sudah jelas Qurannya gini, di Quran sing ndi? Wah, saya pernah melihat ada kitab itu judulnya wela, ya aku isinya loh ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini نصرة لأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman mbek Kanjeng Nabi wis salat, wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusak cek ngibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Ya sak aku. Wes tak nak kena sanksi kaya Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena opo wae, bahkan. Susah. Wong mukmin kok susah. Susah wae insyaallah dadi Kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ra susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan إن من الذنوب ذنبا لا يكفره إلا هم المعيشة. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe Susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah rong disangoni, blonjo rong ono, terus guya-guyu kan. Yo pantese iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to nih. Oh, terus tetep seneng. Kenanya murid lho liyane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kulo lah yang ngakoni, sing lakoni sunah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu ya sunnah Rasul. Kok Nabi ngendikan خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Jadi sunah Rasul andalannya aja sitok tok nih. Yo. Macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing بصيغة الجزم. Mergo Allah ngendikan ورحمتي وسعت كل شيء. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah, soal nanti Allah rodok ngekei sanksi mergo duwe Quran ora dijogo. Jadi kiai ora tau mulang, terus rodok diadab apa sithik-sithik, bojone minggat, rezekine angel. Lho, nak pancen iku adab tenan, mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur dosa ora wis penak, kurang apa. Kowe sing hukume adab terus iku terus piye? Jadi anggap aja dikopiok ngono lho maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Gak usah nganti asar-asar naik. Wis paham ya, wis ono bar ya, wis pinter lah no. وكذب lan gorohno به kelawan Quran iku Quran sapa قومك kaum sira. وهو utawi Quran iku الحق iku barang sing hak أي الصدق tegese barang sing bener. Lah, iki kaya ngene iki istilah kaum Muhammad, kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing endi? Tentu kita wong mukmin kafir ora ono sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Tapi ora iso nglakoni terus diarani thaghut yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu apa, iman itu مجرد التصديق. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jantung ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, "Wah, banyu ku manasno." Ya wong aneh, wong banyu kok disifati. Ana wong muni ngene, "Geni ku panas, tapi tetep demek." Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darani geni ku adem. Wah, iku wis majnun iku. Lah iya, iman yang ngono, ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beling, iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Mergo mau antarane darani penting kok misalnya ngene, umumnya wong rokok ya yakin nak rokok iku madharat. Umumnya yakin gak? Nggih. Yakin nak rokok madharat, tapi tetep Rokok. Rokok. Lah, iku ya tetep berarti dia uteke cek waras, cek ngerti nak rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, "Rokok iku vitamin." Lah. Iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus كذب به قومك kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mau. Amin. Jadi harus jelas tadi yang قومك di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah, itu mubayat فيحيطكم بما كفرتم. Meleng-eleng ya. Pokoknya anut aku, nah bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingo Allah menstatuskan dirinya itu كتب ربكم على نفسه الرحمة. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek kowe ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngembargo Nabi. No, Nabi wis Nabi. Kuwi tau diembargo, Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wong wedok iku Nabi mesti embargo. Piye gak kodang ta wong wedok? Gak ana wong top kaya wong wedok. Kok trimo kiai Nabi. Garwane tau sepakat, ayo diembargo. Piye? Sampai akhirnya Pangeran terus bela Nabi عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن terus. Bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti أزواجا خيرا yang lebih baik. Akhirnya bojo-bojone Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela Pangeran sampai Sayyidah Aisyah spontan, "Saya melihat Tuhan mesti bela kowe." Maksudnya itu ما رأيت ربك إلا يتصارع في هواك. Bolak-balik Pangeran yo bela Nabi ini, ra bela kita. Tidak aja iku karepe iku kali-kali gibar gue nak menawa dibela Pangeran. Pangeran. Sebenarnya Pangeran tetep bela Nabi. Jadi ya itu. Mulane kena bojomu ngamuk, ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat rahmat. Ya pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono ae. Kalau dia murid goblok ya rahmat, cuma susah dipahami. Tapi tetep lho aneh lho, Mas. Nek wong pinter ngaji kan roh nikmate ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmate ilmu. Wah, itu hebat ya. Hebat ya. Pokoknya ngono. Pokoknya rahmat. Jadi nek orang lali Quran ora usah mbok waca, mlebu ayat istisnae. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إلا ما شاء Allah. ما شاء Allah kakean. Padahal cara nahwu iku mustasna iku jumlahe ora oleh padha mek mustasna. Mestine lali ya sithik ya. Normale. Kelebu hilang. Sing eling kok juz amat. Itu jenenge mustasna يستغرق mustasna. Iki jenenge nahwu aneh wae. Wa kadzabalan gorono bi bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sidku tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh لست عليكم بوكيل ora ana ingsun ing atas sira kabeh وكيل dat sing ngurusi kowe فأجازيكم mongko malah sing sira kabeh. إنما أنا angin ingsun منذر sing ngekeki peringatan. وأمركم te urusan sira kabeh iku إلى الله maring Allah. وهذا utawi iki قبل الأمر sedurunge den perintah بالقتال kelawan perang. Tenan. Wis ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni, jadi sabari tok mari ku molu. Tapi nek sing lawan أذن للذين يقاتلون. Kalau kita posisinya يقاتلون diperangi baru أذن. Nek gak يقاتلون ya ora usah. أذن. Oh ya, masa wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom, kerene ning ndi, no? Kerene ning ndi? Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewok mune. Kudu wani ya niku, nek ana baca kowe kudu wani. Repot sampe brewok sitok iku repot. ISIS sitok iku repot. Tapi dene ISIS sing lunak. Yo tenan yo setoran yo. Mulai kapan nih? Piro nak cerdas piro? Ki Mansur? 9 bulan. Oh, coba kalau aku ora percaya. Kok yo. Sama 2 tahun itu. Enggak sing umum, sing 2 tahun. Sing umum piro 2 tahun? Nggih, 2 tahun. Tiga, tiga sing umum, sing umum. Berarti 2000 piro teman? 22. 22 ya. 22 akhir. Lah aku ya urun, hake tenang ae, aku ya urun, urun kabeh. Ya urunan ya. Juga-juga santri ora usah. Sama-sama. 2 tahun enteng, paling pasti kok kebur kebur. Kira Mas paling kebur. 30. 20-an. Lah ya pas iku paling salah larang-larangnya 30, cek enteng. Tak beras e. Iya, lengkap nih pokoknya teko. Dakone padi-padi, Pak. Sampai hadirin seteko ada hafid uga imut blas. Biasanya sing diwisuda kan cek imut. Iya. Di kondi ngono. لكل نبإ مستقر وسوف تعلم. لكل نبإ saben-saben kedhe cerita khabar ing cerita مستقر utawi gon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang apa dosa langsung kena napa? Ada. Jarang-jarang sekali. Mulane Allah nanti ngendikan nih, tenggene juz dosa lho, Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja sing dina'fu, yang dimaaf, dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita memvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau orang ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah diarani kafir, orang mesti Kafir. Kafir. Malah cara Nabi, kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya dua. Kamu kafir betulan atau dia yang Nuduh. Kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir itu gak berat, tapi karena potensinya hanya dua. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi Kafir. Kafir. من قال لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. Ya, من قال لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Lah, nak sampean kan yo kafir. Bedina maca kalimat thayyibah, pantes kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid di kelas kene. Ngawur. Guru tauhid diarani Kafir. Kafir. Wah, sembrono kene mulang tauhid mulai bayi. Sing mulang Ummul Barohin niku kula. Ning Sarang Kubrol Yakiniyat sing mulang kula. Gak trimo tauhid cilik-cilikan Ummul Barohin. Induke dalil kuasane Pangeran itu. ويطعم ولا يطعم, zat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo Ngombe. Kan Ummul Barohin. Burhan itu cek cilik Barohin. Wis Barohin cek Ummul Barohin. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye? Nuduh sing nak umune ngaji tok nih, Mbak. Kurang mulang ya? Apa wis mulang itu? Wis mulang itu tau. Ya wis maju ya. Lane kena takoki Mungkar Nakir ben. Kula niku guru Ummul Barohin jaya. Dengan takoki مربك niku kula niku guru napa? Tapi nak kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. لكل نبإ saben-saben cerita خبر مستقر tenggo tetep waktu tegese waktu يقع kang tumiba adab فيه في الوقت واستقر ولا يطعم zat yang memberi dadi tetep apa adab ومنه عذابكم. Jadi kabeh perkara iku ana momene, terutama azab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang, insyaallah kabeh umat Nabi أمة مرحومة, umat sing diwelas. Wong Kanjeng Nabi iku kaya apa sampai ngendikan wa seperti ini, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak mau lo kafir kesandung. Wae mulang kok malah ngobyek. Mau dieling no kesandung, ya lumayan. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah ora sangat asar wis coba. Wis mas ora sangat asar wis do pinter. وسوف تعلمون lan bakal ngerti sira kabeh ing perkara. Tadi itu ndak usah.